Monggo Mas Dayap persiapan. Mas Awi. Bapakmu remok kabeh dadi bojomu imak isui kok sebab kakek cangkem ada di wong wedok jok cerewet karo wong lanang surat dilarang. Oke, selamat malam Mbak Astuti. Selamat malam. Ngomong apa? Remok kabeh dadi bojomu mendinane kok imak-imakku mok pisui sebab pakaian cangkem ada di wong wedok aja cerewet karo wong lanang ya mesti wae ora ngoni ora ngopeni wangi rapi mas kudu tanggung surat dilarang sebab pegatan saiki